Nah, wis menit tok. Bukan menit tok tak petel yo. Masih sana. Manggone iko ning kono. Iko. Mbek ning kono. Resiko nih besok ketanduran tapi nih orang nih pikiratan nih. Jadi ono kiratan iki. Tapi kono bohe maneran nang kaki yo ketuan iki ana alat-alat ngene kok. Mbok tedas murah iki. Alah. Iki num-num apik-apik. Tapi ning kono iku rada cipuk saiki yo. Ora kecipuk. Petel iki. Menit tok. Alah. Bukan ndak diot.